Apa gayange ra jamak-jamak. Sampeyan tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendang tunggen-tagentug gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe karo sampeyan ora duwe daya kowe mlayu jrantal. Nyandak sia sampeyan candhak tunggen-tagentug gabrus. Prabu Baladewa ndatatu gentak-gentuk gabrus togok lagi ngilinting udep. Candhak lambene setare tu gentak-gentuk gabrus. Kuntal aku, kuntal. Aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe kuwi, candhak sencaki duncalke. Wah, wis. Ratu Gustimu tiba, kowe nibal Ratu Gustimu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kaya sedeng ya, Gek. Kaya kalang cangkeme amba kaya mbiyen aku ora tau nguntal gunung kok. Mulane ming sak kowe sepira? Edian. Kowe kuwi? Nom-nomanku mbiyen tak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mula lambeku ambane ra jamak-jamak. Ah, wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki tak lereni. Lek arep nguntal gunung. Apa iya to? Lho, ora mung siji aku loro. Ya wis ben. Ndak kaya kowe kok wedi aku, gila aku. Hukum karma mah. Ha iya. Pripun sinuwun? Ajeng diteruske napa mboten? Aku sing dipusaka kok angel kapoke tenan kene. Wis maju pindho kalah kowe arep maju sing ping 3. Lho apa-apa ki apike ping 3 kok. 1 percobaan, 2 kuwi pengkhianatan. Ping 3ne kuwi dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Seno Nugroho. Selamat menyaksikan. Niwang semono mati kuwi. Ana sasmintaning sun jagat wasisaning Upanara. Kakang Pati Udawa. Ayo ndadekake kaget jeneng para Kakang Pati Udawa ingsun Piji Mangarsama. Kakang Pati Udawa. Lho niki diwenci sesembahan kula. Pengayaman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Paduka Gusti kula ingkang sinuhing Darawati wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula Sanata ingkang dinamedhating Patihipun Udawa wonten ing Jawi sanget kewatos sing manah pindharan salomba pinanjering alun-alun katemping sawirana kumitra caruk paras nanging sareng wonten karsa Paduka tebih saking raos kemarasan diweji kemareng ing abdipun Pati Udawa cemadhong dawuh Kakang Pati Udawa iya. Kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun marang tata rakiting negara ing Darawati. Nurudyake matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantur ing karempik Kakang Pati Udawa. Diweji sembahan kula nglahi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya boten badhe nguciwani. Para kawula sami sayek saka kabeh akar luhuring nusa bangsa tunegari Darawati medhaipun para abdi prajurit boten kendhat anggenipun sami gegeraden ulah kridane kamprak. Sawanji-wanji praja paduka katemping paramuka boten badhe anggepok punca Gusti kula ingkang sinuwun. Iabting kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggali ingsun ora liwat pakaryan ing utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna anggonira ngadhep ngarsan ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan namung drenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kaping pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Sinuwun ing Darawati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Apa dene sira kadanging pun Kakang
Yayi Dimas Setyaki prayoga anggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas. Nggih Koko Prabu. Sampun boten kirang-kirang kula kabiyantul ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung delengan sasampunipun kembarang kula ngaturaken sembah sumanging papedripun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Koko Prabu jimat sembahan kula. Setyaki dak tampa liwat pangestunipun Kakang Tampanana kula menika jimat pariping dayane kasantosan. Atmajaning sunanak anonganing dita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ning pangucap nanging kababar dadi pakarti Samba. Padha raja saprapta munggir kulub kusuma kilat moko. Tansah panjenengan kawidadan lirik sambikala sawanipun ingkang putrapun Samba Kanjeng Rama. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pabekti kula kunjuk sandhang pada paduka Kanjeng Rama Prabu. Jimat sembahan kula Rama Prabu pengayoman kula. Ya kula Samba ingsun tampa. Ora liwat pangestunipun Rama Tampanana Yonggir kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan Kanjeng Rama Prabu. Pangestu paduka mawakana kabagyaning gesang kula prayoga nunggil ngadhep puniki sampun boten kirang prayogi Rama Prabu. Nyuwun pangapunten Koko Prabu sawetawis radi randhak anggen lang acarane rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Koko Prabu sesembahan kula ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha kepada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat Pati Indra Jaladewaku. Ya, Yai Prabu. Kaya ora dadi ngopo? Nggonira ngacarane marang sawaningipun Kakang ing Mandura marang Projing Darawati. Asung pambagring Yai Prabu wis dak tompak karya bobong. Penggalihipun Kakang ora liwat pun Kakang ing Mandura ngaturaken pudya pangastawanipun Kakang kunjung ngersani Kyai Prabu Ndarawati. Koko Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasecakno anggen jenengan ndika lenggah Koko Prabu Mandura. Ya Kyai Prabu. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Ndarawati dina samengko iki. Nun sewu wa. Nadyan ingkang putra ing marang Garuda pun Samba. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa anak lanang iya. Samba tak tampa sira ngabekti karo wong tuwa liwat pangestuning awakmu ing Mandura Tampanana Samba. Kula pun dinggo jimat pariping dayane kasantosan. Mugi kasecakno anggen jenengan dika lenggah. O Prabu Mandura. Anakku Samba kaya ora kurang kepenak. Prataning wong atu amu Mandura marang Projing Ndarawati. Koko Prabu. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kakangipun Kakang Setyaki ndak tampa sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestuning Baladewa Tampanana. Kakangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki kula mendinggo jimat pariping dayana ing kasantosan pariping paduka mawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Semanten ugi ingkang abdipun Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ing abdipun Pati Udawa ngaturaken sembah bekti kula katur Kakang Pati Udawa. Nggih kasinggihan mekaten. Ya ndak tampa mung tiba padha-padha ngelingi. Lamun Kakang Pati Udawa ki tinengku reda tinimbangane Baladewa. Dosa apa ingkang batas sandhang. Lamun aku wani nampa marang sembahing Kakang Pati Udawa. Mula sembahmu tak tampa mung tiba padha-padha Kakang Udawa. Mboten dados menapa sinuwun sampun dadosaken suka marwata suta manahipun ing abdipun Pati Udawa. Mugi kasecakno anggen jenengan dika lenggah kaya wis ora kurang prayoga sawaning Baladewa marang Projing Ndarawati dina samengko iki Kakang Pati Udawa. Nun sewu Koko Prabu. Saestu adamel gagap gugup guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ndarawati. Dirawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datan pepoyan. Menawi alih utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka ing Mandura. Bilih kelenggan menika badhe keparang rawuh wonten Projing Ndarawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit Arata kencana kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu. Saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ambean paduka Kanjeng Koko Prabu.
Kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang Werda Koko Prabu. Yai Prabu, wonten timbalaning adhau. Nadyan nembe kawiyosing mangandikan wae persasak kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh penggalipun Kakang. Nanging tumrap Baladewa tata upacara ning kaprajaning mangkono mau ora sak trepé lamun sira pisungsungake kelawan pun Kakang merga antaraning Mandura lan Darawati iki loro-loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Kasinggihan mekaten. Monggo pendak-pendak pun Kakang sowan marang Praja Darawati, pangrasaning pun Kakang ora beda lamun pun Kakang kundur marang Praja Mandura. Semono uga mangsa kala yen ana kalodhanganing kemirunggan Yai Prabu Darawati kepareng tedhak marang Praja Mandura ilang jigo kelawan pekewu Durgama Sangga rugi. Mandura rengkun kaya dene Darawati kadang Yai Kresna matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun andhatosaken kagiat raosing manah dene rawuh paduka ingkang sekawit kula aturaken tanpa pepoyat upami wonten paridamel tumunten kababarna ingkang ranedya ngangrungaken jangga nilingaken karna amastuti dhateng sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Ewa dene sakmangke dene tedhak paduka namung netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh ingkang tuwi dhateng kadang taruna ingkang raisa ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Namung ingkang ndadosaken jibek raosing manah dene tedhak paduka menawi namung netepi dhateng darmanipun tiyang sepuh teka anyarengi dinten pasewaken Koko Prabu. Yai setemene ora kajarak menipun Kakang Swanana Praja Darawati anyarengi marang dina pasewakan nalika pun Kakang mrapteng ing tapel wates negara Ndoroko dumadakan kagiat penggalipun Kakang yen ta weruh umbul-umbul gendera rontek lan akeh para kawula ing padha nglumpuk marang kutha negara Ndorowati Kacena lamun sira Yai Prabu nedhanganake pasewakan agung mula daya-daya pun Kakang munggah ing Datulaya ingkang wigati namung kepengin ngerti apa to sababe dene Yai Prabu nganake pasewakan ingkang beneh laradat ingkang wis. Koko Prabu jejeripun kula menika ingkang nampi dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu menika minangka dados tamu wonten negari Ndorowati. Mila menawi sampun satrepipun kula ingkang nyuwun priksa Koko Prabu. Alah dalah ya Kresna sepira klupetanipun Kakang Diagung Pak. Ya mung ana bab ingkang bakal ndaturake marang sira Yai Prabu ngengingi babagan negari Mandura dudu menapa ngengingi babagan negari Ndorowati dudu nanging apa ingkang bakal ndak takokake marang sira Yai magepokan kalawan turas Mandura tegese ana sambung rapete kalawan sira Yai Prabu pun Kakang apa dene kadangku Bratajaya. Lelampahan mengapa menika Koko Prabu? Ya dikeparangipun Kakang rada maju ngri sowan. Kula sepanggaken Purbawasesa wonten asta paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Handra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih sekar gadung nas kandanyo maweh laras renaning driya
Koko Prabu ndadosaken kagiat sotaning manah dene paduka paring dawuh Inadya paduka dawuhaken dhateng ngrayi Ndrawati magepokan kelawan kula wangsa ing Mandura. Koko Prabu kepareng kula mbabaron ingkang sejati kula nedya nganuraken jangga nilingaken karna mastuti sabdatama paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Kresna kula wonten paring ngadhawuh ngene bakal aturipun kakang katur marang Kyai Prabu Ndrawati ora liya kawitan saka pasumenan ingkang wis ndak lakoni ana ing dina Sukra kasih kepungkur pun kakang nalika semono sari naritis sesemek Kron Raja Mula Bebantal Bata Sarimbak pengajaping pun kakang mung kepengin laku prihatin nanging dumadakan jroning pun kakang laku prihatin sari naritis mau jebul malah entuk sasmitaning jawuting tak tampa nampi sasmitaning jawuting sampun ngatampi paduka Kanjeng Koko Prabu ya sasmita jawata menapa Koko Prabu cetha metu marganing pasumenan swara ingkang dumeling ana ing karnaning pun kakang nalika semono jawata paring dawuh yen to titi mangsa kala iki ora suwe meneh dewa bakal matedhake kanugrahaning kewinastan Wahyu Purba sejati. Wahyu Purba sejati. Ya. Mongko wanter sabdaning dewa. Yen to tumurune wahyu mau bak mapan ning Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana kuwi papan pesaraning para darah Mandura, leluhur Mandura kabeh sumare ning Astana Gadamadana. Tumrap ingkang pungkasan dewa paring dawuh kalawan pun kakang lamun turas Mandura keparengake gayuh wujuding Wahyu Purba sejati gandeng pun kakang kuwi nadyan tinemu tuwa nanging pun kakang ngakoni yen to pun kakang iki cubluk ing nalar tuna ing budi yen ditanding karo Yayi Prabu Kresna pinter Narendra Ndrawati tinimbang Narendra Mandura mula pratane pun kakang ning Praja Ndrawati iki nanjihake apa pancen kepara nyata sasmita ingkang dak tampa mau ingkang angka loro aku tak takon karo Yayi Prabu yen to ya pancen Yayi Prabu Kresna kuwi wis midhanget sarta wis wanuh lawan sasmita ing wis ndak tampa iki mau mula kage paringa dawuh jlentre Wahyu Purba sejati mau mapane ana ngendi sarta tegese piye lan wahyu mau wujude apa kekuwatane nggon apa sarta pigunane nggon apa Kresna Koko Prabu estunipun wale-wale mau panggen kula ngawontenaken masewakan menika inggih boten benten kan menapa ing sampun paduka dawuhaken lho tegese mbok menawi sampun pinasti kodrating Wang Mahanasa kula lan paduka Kanjeng Koko Prabu nampi sasmita ingkang sami sing padha piye tegese nalika dinten Sukra kasing kepengker ingkang rayu ginyumpena wonten ing kababar kawrusta madyaning pasumenan bilih titik lenggan sak mangke jawata bati matedhaken kanugrahan inggih menika ing winastan Wahyu Purba sejati mapan mening Astana Gadamadana mongko sareng kula nyuwun prisa dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh klerekipun babagan kanugrahan inggih babagan Wahyu Purba sejati mongko ing rayu ginampi sasmita ingkang saking marganing pasumenan ing ngisinipun sasmita kala wau boten geseh kan menapa sampun paduka ngendikaaken ateges pancen kepara saestu bilih mbok menawi menika dados kanugrahanipun turas Mandura ketitik dumawaing wahyu mapan wonten ing Astana Gadamadana Koko Prabu jagat dewa batur jagat pangestu kula wah Yayi yen to pancen kaya mengkono tegese kaludhangan ingkang becik iki aja nganti disingkirake aja nganti diliwati inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu sabab sajeg jumlek Baladewa urip ana ngalam padang kuwi aku ora nate kedulungan wahyu mula mbok menawa iki kinodrat keparenging Wang Mahanasa utawa Baladewa kedunungan wahyu mangsa kala iki aku tuntunen aku gandinen piye carane supaya iso nggayuh pirangane Wahyu Purba sejati mau lan sadurunge aku tak nyuwun mriksa wahyu mau werdine apa lan pigunane piye Kresna Koko Prabu
Miturut sasmita ingkang sampun kula tampi wahyu purba sejati menika cacahipun wonten sekawan. Lho, cacahe neng papat. Inggih. Papat kuwi apa wae? Sekawan menika setunggal winastan cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka 3 reksakaning rat, angka sekawan inggih menika yuwananing rat. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Kasinggihan mekaten. Tegese piye? Cahyaning rat menika mboten benten utawi mboten badhe sisit menika winastan wahyu ratu. Cahyaning rat wahyuning ratu. Kasinggihan mekaten. Wimbaning rat menika wahyu baboning ratu ingkang kedah nampi satunggiling wanita. Sabab sampun dipun sebataken menika wahyu baboning Nalindra. Reksakaning rat menika wahyu patih. Yuwananing rat menika wahyu wadak. Tegesipun sinten ingkang sampun nampi wahyu yuwananing rat menika kula nuwun sewu menawi Nalindra prameswarinipun kedah namung setunggal, mboten kenging kalih utawi mboten kenging wayuh. Oh ngono, inggih. Muga-muga aja aku. Lho. Kok muga-muga sampun ngantos Koko Prabu menika dos pundi? Nyatanipun wahyu menika mboten saged dipun ajengaken. Sinten ingkang nampi nggih kedah nampi ngaten kemawon manut dhateng kodrating Gusti. Cahyaning rat, wimbaning rat, reksakaning rat, yuwananing rat. Yen ngono tegese purba sejati bakal tumedhak ana ing astana Gadamadana mau. Papat cacahe kasinggihan mekaten kok ngene. Eneng kono mengko sapa ing bakal entuk wahyu ya kuwi ingkang ketrima uripe. Kula nuwun sewu. Sejatosipun sasmita ingkang sampun kula tampi menika kula nuwun sewu mapan wonten astana Gadamadana menika mboten kedah alampah tapa. Lho, lha tegese sinten ingkang saged lenggah wonten ing Sela Gilang tilaranipun Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya inggih menika ingkang badhe nampi wahyu ratu tuwin wahyu baboning ratu. Sapa sing kuat lungguh ning Sela Gilang tilaraning Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ya kuwi ingkang bakal kedunungan wahyu ratu lan baboning ratu. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mila dinten sak mangke kula nglempahaken sanggaring para putra para kadang sentana estunipun badhe ngrembak perkawis menika nanging malah kepasang yogya katujuh inginu dene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten ing mapan mriki utawi wonten negaring Ndarawati. Malah samangke tumunten kula nyuwun dawuh wonten ing partikel kados pundi tuwin penggalyan paduka kados pundi Koko Prabu kemarang mambabarana dhateng rayi Ndarawati. Kosno wonten paring adawuh gandeng cetha lamun pun Kakang lan Siading saka dewa tegese itu miturut pun Kakang ing Mandura ora bakal kaliya meneh wahyu purba sejati mau mesti bakal tinampa dening Tulas Mandura. Mekaten Koko Prabu lan nitik kalawan pangandikaning sira Yayi Prabu Ndarawati yen to wahyu mau ora mung mapan ning angganing titah ingkang wujud jalma utawa ingkang asipat jalu kaya pun Kakang lan Siadi nanging uga ana ing winastan wahyu wimbaning rat tegese kuwi baboning ratu. Mula petunganipun Kakang ora lulu kejaba mung adimu lara ireng ya si Bratajaya ingkang sawetara mapan ana Praja Ndarawati. Apa ora luwih prayoga lamun Bratajaya uga dikanthi mapan ing astana Gadamadana tegese upama ketrima uripe Nyai Prabu Kresna, Nyai Prabu ingkang bakal entuk wahyu ratu. Upama ketrima uripe Baladewa aku ingkang bakal entuk wahyu ratu. Ning muga-muga Sembadra ya komanan marang ketrimaning urip tegese Sembadra entuk kanugrahan wimbaning rat baboning Nalindra tegese bakal pinardawa kamulyaning Tulas Mandura Kresna. Sigra ngrake nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang katriga molong mangrempak ing wadya
Urdakara reka kiri-kiri ro nanggana magawe gelarira wang-wang dereng ngantos paripun sampe Balwacana nata ing Ndarawati nami panjenenganipun nata ing Mandura Prabu Baladewa nglenggahi kanyur pinangka wardu kanyur ujar ganten wardu jarawaken sokna durung abang ida drumanding dasaring pertolo kasaro geger njaba piyak ngarsa tamping punika sing balponamo apa to kang dadi darunane ora mancan ora nggih Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun Nalindra tlatah sabrak ingkang wantun mancat pun criti minggah datulaya miyak kang samya sumewang ring warga baik para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalan Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tamrak kanggem awit dencengan dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kadidene wonten sowanipun Nalindra nitik busananipun menika Nalindra mbok menawi saking tlatah sabrang Kaka Prabu Jagadéwa Bathara sajake pancen ngono Kresna yen pancen ratu sowan iki bakal darbi sedya ing becik Yai Prabu kudu nglungguhi Bawalaksana nanging mau bakal mbudhek banyu bening kanan negara Ndarawati. Aja melu-melu pasranipun Kakang, aku ing bakal ngundurake ratu iki. Kaka Prabu ning ingkang prayogi. Ya. Yai Prabu kaya usura kurang kepenak praptaning pun Kakang. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti saweg sepisan menika kula manuk. Panjenengan Kisana menika Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Kisana ingkang katemben rawuh menawi pasang Kalimantabi tinebina ing lodoni dumawaing nawang tuwa sinuwun menawi paduka dhateng kula mrika wingking saking negari Pagralun wonten ingkang sudi mestari dhateng kula menika Prabu Jayalengkara non kasinggihan mekaten menapa sampun kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun sinuwun Prabu Ndarawati mboten wonten kalih inggih kula ingkang ngrenggani projing Dwaraka jejuluk nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna wah mlayu ngaten mboten sisip anggen kula kedarang-darang kekalangan Malaya bebasan ngideri jagat ngestu padha sesembahan kula Nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma ingkang utusan dhateng jasa kula supados kula sowan dhateng negari Ndarawati ingkang wigatos mboten sanes kejawi namung badhe munjuk atur menawi dados kersanipun punden kula Nalindring tawang gantungan Prabu Godayitma mekaten Kisana. Inggih namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah sugeng kula unjuk
Inggih kula tampi dawuh sami-sami. Lajeng menapa ta wigatosipun dene jengandika dipun utus dening Prabu Godayitma ing tawang gantungan sepados rawuh wonten Garing Ndorowati. Ingkang sepisan Ratu Gusti kula Prabu Godayitma ngaturaken salam taklimipun kunjung kersa paduka sinuwun Prabu Ndorowati. Inggih kula tampi dawuh sami-sami tungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Estunipun Sang Prabu Godayitma menika sampun dangu anggenipun kepi lan kumacelu kepingin garwa dhateng satunggiling wanita satunggiling wanudya. Nembe menika kula mangertosi sareng kula katimbalan sowan tumunten kula kaparingan dawuh dening sesembahan kula Prabu Godayitma bilih boten wonten wanita ingkang keduga ngrubuhaken jiwa bebetengipun Narendra ing tawang gantungan kejawi namung putri saking Negari Ndorowati. Putri saking Negari Ndorowati ingkang saknyatanipun menika putri saking Negari Mandura nanging sakmangke lenggah wonten Praja Ndorowati. Lajeng sinten ingkang dipun kersakaken dening Sang Prabu Godayitma boten sanes kejawi namung rayi paduka inggih menika putri Mandura ingkang wewangi Dyahayu Wara Sembadra inggih lara ireng inggih Bratajaya. Inggih putri menika ingkang saestu saged damel hojat penggalipun Sang Prabu Godayitma. Satemah sesembahan kula Prabu Godayitma menika nglampahi gandrung pendak-pendak tansah gandrung dhateng satunggiling nayaka ing tawang gantungan kinten menika inggih menika Dyahayu Wara Sembadra. Mila sinuwun sowan kula menika namung badhe ngebun-bun enjang jajawasonten kula sampun nyawisaken jempana joli-jolan kinarya pamboyong ing pinanganten putri calon inggih menika pun Dewi Wara Sembadra. Mila saking menika sowan kula namung badhe wonten sukolilan ing penggalih paduka Gusti kula ing Ndorowati kepareng mangringaken utawi paring purba wasesa dhateng kula anggen kula badhe mboyong dhateng ingkang rayipun Wara Sembadra. Sasampunipun samangke Dewi Wara Sembadra menika prapteng wonten Garing tawang gantungan estu boten badhe dawuh wonten ing Padasuri nanging badhe dawuh wonten ing kasur babut mila samangke kula ngentosi dhateng sabda pangandika Gusti kula ingkang sinuwun menawi putri Dewi Wara Sembadra keparengaken kula boyong kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging sinuwun menawi Gusti kula Senata ing Ndorowati mboten ngeparengaken Dewi Wara Sembadra menika kula boyong wonten Garing tawang gantungan. Kula menika namung boten duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Kula aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Nadyan Jayalengkara menika ijen tanpa ruwang nanging kula mboten badhe wang-wang nebak kandeling beteng Negari Ndorowati. Jaja muntap ler katap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir hidup nyomangolon joko orang mengkuto dhisik Sang Prabu Jayalengkara lho menika sinten ditepungake wayan pancen durung manuh aku putra ing Ndorowati satra ing Paranggaruda Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatnaka. Oh Raden Samba putra Narendra ing Ndorowati ya dasar kepara nyata wonten wigatos menapa dene paduka merpeki dhateng jasad kula dereng kemawon sinuhun Ndorowati paring dawuh tumunten panjenengan ingkang dawuhaken pangandikan dhateng abdipun Jayalengkara. Jayalengkara wonten dawuh ingkang sekawit kepenak tak rungokake nggon mumunjo atur kesaning Kanjeng Rama Prabu. Wiwit purwa madya wusanane kepenak tak rungokake nanging bareng tekaning padha rembugmu kok sajak ngilani marang dadaning wong Ndorowati. Kowe matur yen to Kanjeng Rama Prabu ora maringake Kanjeng Bibi Wara Sembadra ya Bibi Bratajaya tok boyong marang negara ing tawang gantungan. Kowe matur ora mung duta kongkonan nanging duta ngrampungi karya. Wong Ndorowati tok kon supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel.
bakal mbok tebak kandaling beteng negara Ndrawati padha karo kowe ngilani dadaning wong-wong Ndrawati. Padha karo ngilani dadane para satya sak Ndrawati. Menawi Sinur Prabu Ndrawati mboten maringaken panci menika ing badhe kula jarak. Pancen menika ing badhe kula lampahi. Mila kula menika nuwun sewu, nadyan wujudipun Narendra kula menika ratu sing ora wedi wong. Kula ratu sing ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok jamak lumrahing titah Semanta nadyan dewa medhun kemawon menawi meparangi karepipun Prabu Jayalengkara. Rawi-rawi badhe kula rantas marang-marang badhe kula putu. Jayalengkara wonten dawuh. Saiki ngene, gandeng cetha nggowo prapta ning negara Ndrawati iki mung bakal gawe geger. Tak ajangi jembar leganing atiku. Wah, kersanipun kados pundi? Yen pancen kowe bakal mboyong marang Bibi Ora Sembadra, kena tok boyong. Yang perlu dapno karo sembanmu Prabu Godayatma. Nanging aku njaluk lakonana sarta lebanana sayembaraning Samba. Panjenengan Raden Samba badhe ngontraken sayembara menapa? Sayembara perang. Sayembara perang? Iya, dasar pranyata. Sayembaranipun kados pundi? Sapa sing cilik gedene sanga kuwi kadedaning Raden Samba. Saiki kowe iso mateni aku, mengko kowe bakal mboyong Bibi Ora Sembadra. Nanging yen to kowe ora keduga gawe sirnaning Raden Samba, ana klakon ratu kanggo gatheng sirahe. Raden, wonten pundi papanipun neter kadedayan? Ana ing kenteng kawat blabar waja metu njaba. Aku yang bakal ladeni karo kowe. Monggo, kula dhewe akan medal cawyak tetere kadedayan iki ngopo Raden Samba. Bagus. Ngene iki anak ratu iki ngene iki. Sing jeneng putra, anak sing iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Apa sing dilakoni Samba iki mau sayekti gawe srana bombong atine wong tuwa. Alah. Wah, lagi iki aku weruh anakku Samba nantang karo Ratu Sabrang. Mongko adat lupiya ingkang wis kelakon. Kondang tekan ngendi papan Samba ora tau wani magut suraning driya. Tegese ora tau wani mangkat ning peperangan. Lah kok sagedangan iki Samba nantang karo Ratu Sabrang. Piye? Gawe bombong atine wong tuwa. Nadyan kowe dudu anakku. Kowe iku dudu putraning Narendra ing Mandra Prabu Baladewa. Ning aku makmu gedhe wae seneng marem bungah yen to weruh bocah nom sing tanggaping gati kaya ngono kuwi Samba. Oh Prabu, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Ngalembana dhateng pun Samba. Nanging kula nuwun sewu, sampun ngantos kesangeten anggen Paduka Ngalembana dhateng kula. Lho, lha piye? Wong dialem kok omong iki piye? Inggih krana mangke kula nuwun sewu. Kula wantun ngaten menika kula nuwun sewu lho, Wong. Ya piye? Kula wantun nantang dhateng Narendra Sabrang menika kala wau estunipun menika namung kula ingkang matur nanging tumandang sanes kula. Lho kok sik to? Kowe sing matur sing tumandang kudu kowe iki piye? Inggih kula menika namung nantangaken. Lho, nantangke sapa? Nantangaken Paman Setyaki. Lho, lah iki mau sing engko sing tumandang sapa? Paman Setyaki. Lah kowe iki nyerweteh gunemamu akeh banget nantang karo ratu ki mau napa? Kula menika namung pranata cara. Oh lah gembus ki. Diwas ning alem teh amek kurang golek jebul ming wah lah. Kecelik. Wah. Baladewa tekan kene iki tak kuat-kuatke. Mergo sing wingi durung ana kerampungane. Barang tekan kene digawe gelo karo Samba.
Koko Prabu piye? Samba menika inggih ngaten menika. Ndarawati menika sampun wonten pedamelanipun piyambak-piyambak. Gaweane dewi-dewi. Samba menika ingkang tukang nantang sing tukang gelut Setyaki. Oh, ngono to. Inggih. Lah Udawa? Udawa menika asah-asah ya to, Udawa. Sinuwun menika kok sanget kanggen paduka menika ngina dhateng kula menika nindya mantri bunga palsaning praja. Patih kon asah-asah. Mboten sekeca manah kula. Lah wong kowe iki ya ora tau perang upama perang ya mung nglabung. Nek wis mungsuhe ketok kalah, tumuli kowe lagi maju. Ning nek mungsuhe isih rawa birawa prakosa, kowe ora tau gelem maju, sing tok ndelke ya mung Setyaki rak ngono to. Panjenengan kok prisa? Lho apa aku ki ora gatekke karo solah bawamu to? Ra ya tak gatekke to Kakang Udawa. Oh iya matur sembah nuwun panjenengan gatosaken dhateng kula. Wah, ya wis. Setyaki wonten dawuh. Ki lho goleke gawean anakmu lanang. Matur nuwun nggih, dene sampun paring pedamelan dhateng tiyang sepuh. Sami-sami Paman. Wah, jebul ana wis sing nantangke dhewe sing temandang dhewe sing ngasut dhewe edan. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Menapa kok Prabu? Ora apa-apa. Kok Prabu menika sampun sepuh kok pekaraman ngaten menika kok tasih dipun lajengaken lho. Wah, ya ming dinggo cegah lek. Mboten kenging kok ora. Ya, ya. Lah iki terus piye Kresna? Becike piye? Mangke menawi Ronalindra menika sampun mundur saking negari Durawati, tumunten kula badhe nganti Kadang Paduka inggihipun Nyai Bratajaya. Prateng astana Gadamadana. Yen to pancen kaya mengkono keparing Isyadi, kula nyuwun nganti sanget kok Prabu sampun ngantos negakaken negari Durawati. Kula suwun suka pajar dhateng kawontenan Ujing Durawati kok Prabu. Ya aja kuwatir. Yen pancen Setyaki mengko ora kuwaganan iki kridaning Prabu Jayalengkara. Pasrahno marang pun Kakang. Tak takrim utuh Jayalengkara sepira kekuwatane. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Udawa wonten timbalan. Kaya wis paripurna gati ning pananggilan, margake budhal kang padha seba ingsun kondur ngedatun kawula nuwun paramadal pasilan yen tambahi pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, Kakang Pati Udawa. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Nggih, ngestaken dawuh. Kok Prabu menapa mboten langkung prayogi prapteng kedaton pepanggihan kanan ingkang rayi tetiganipun. Bab iki temu mburi. Sing wigati negara Durawati kudu tentrem dhisik Kresna. Non ngestaken dawuh. Cekap mekaten Koko Prabu aturipun ingkang rayi Durawati. Ya, Yai Prabu. Purna gati ning pananggilan. Sarta sukutur kedaton jeluk saking dampar kula kinamit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi. Manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindak Nyosri Nararata. Lamun kanthi non saking Mandura kaya tansah jejengkaran tindak Nyosri Nararata wau. Oh juragan. Dina iki tata-tata ribun. Aku ora bakal kelakon mboyong Wara Sembadra yen to ora bisa ngasorake sayembara sing wis dingendikake dening putra ing Durawati. Nuwun sewu. Putra Durawati niku sinten sing wantun nganake sayembara kali sampeyan? Ngakune jenenge Samba kok. Nuwun. Ngakune jenenge Samba. Samba. Ya. Lho, Raden Samba kok nganake sayembara perang. Kuwi biasane sing nantang Raden Samba ning sing temandang Raden Setyaki biasane lho. Heeh. Mula acaosana prisa Ratu Gustimu Prabu Jayalengkara. Sinuwun piye? Nek Raden Samba sing anake sayembara niku nek tumrap kula kok bab sing langka. Lho, langka sebabe apa? Merga Raden Samba niku nuwun sewu, arepa putra Narendra ning sajeg jumlek piyambakipun menika mboten tau wani perang. Mboten tau wani adu atos sing balung ngulep teng kulit. Mboten tau wani adu arep karo mungsuh. Merga sing dindelke putra saking Darawati. Terus nuwun sewu, dheweke niku senengane ming ngendelke kebagusane niku Raden Samba.
Mula nek panjenengan paring dawuh Raden Sembaka nganake sayembara perang nuwun sewu niku saka petungan kula kali Togot niku mangke sing maju dudu kok Raden Samba ning Senopati Dwarawati mboten sae kejawi namung satriya ing Garbaruci kekasih Raden Setyaki ya Singa Mulangjaya ya Tambak Yuda ya Bima Kunting satriyane kaya apa kaya wong tak keplak ndasmu kowe takune apa-apa kaya wong satriyane niku nuwun sewu kantet ngiyayat dedeke ora sepiro brengose nglergeni tumpangke kuping kiwa tangan mripate nek mandeng tanpa kedhep niku Raden Setyaki ning arep cilik digdaya sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jinara menter tinumbak bengkong sinuduk tung niku Raden Setyaki mula sampeyan kula suwun sing atos-atos mawon ning nganti niki mengke sik maju dudu Raden Samba sampeyan mungsuh Raden Setyaki nyuwun pangapunten nganggo petung sing genep nganggo petung sing jlimet aja nganti grusak-grusu mengke ndak keseluruh dalan sing kleru kurang-kurang berjane sampeyan kundur namung kantun aran tegese sirna margalayu toko wonten dawuh ning arep kaya ngopo aku sago nampa sayembareng Raden Samba mbah sing maju sapa Setyaki Sutanaya aku ora wedi mergo aku ki ratu sing bebasan Jagowiring Kuning tanpa tanding ning negaraku lho nuwun sewu nek negarane dhewe niku ampun nggo pamer padha karo sampeyan niku pamer ning omah menangan dhewe kula niku karo mbilung teng omah menangan dhewe bos mboten ajeng wonten sing wani kali kula wong ning omah kok dipamer-pamerke. Teng mriki niku teng Jaban Rangkah. Nek sampeyan ajeng nyoba karo wong Ndarawati, saniki mboten sakokean gunung tanpa guna. Terus dipethokke sapa sing dadi mandhegane Senopati Ndarawati? Samba ora ketok. Sing ketok sapa wae tetep dadi mungsuhe Jayalengkara. Yen aku kok bali ora mboyong Dewara Sembadra, ya lara ireng mesti bakal ditugel gurune Deng Prabu Kodayatma. Tinimbane sampeyan mengke mati kodhok teng negara Tawanggantung nek cara kula dikelaske pecah sedo teng mriki malah mboten napa-napa kok wonten dawuh tak jaluk pamujimu nggih ngatos-atos tak mlebu wongkon Ndarawati sapa sing kira-kira arep mampaki daning Prabu Jayengkara ngatos-atos sinuwun iya to kok Prawiradikaya orang kono magawe gelari rawang-wang oh tokok kok mrene yo mboten mawon teng mriki mawon bilung ki mau kok cenanane apa gugup waduh rekaya arep melu mrono malah sencaki menteleng tanpa kedhep nganti cak rewangi salto barang
Mrene ora apa-apa, mboten pun disekecake mawon. Napa sing kula aturke niku kababar dados kasunyatan. Iki jenenge Syaki. Nggih. Ning saene mang suwune prisa. Sapa kowe? Manteng aku tanpa kedhep. Senopati Ndrawati. Satria ingkang Burji Raden Setyaki. Raden Setyaki, Singa Mulang Jaya. Singa Mulang Jaya. Tambak Yudha, tambak Yudha. Bima Kunring, Bima Kunring. Yuyudana, Yuyudana. Wah, jenenge akeh keparap. Ayo ndi Raden Samba? Kon tekan ngarep aku kene. Wis wani gawe sayembara perang. Raden Samba kelakon tak pateni aku boyong loro ireng. Kowe kena boyong. Kakang mbok loro ireng watune senyempal kuandane Raden Setyaki. Lho, sing gawe sayembara Raden Samba, sing temandang Raden Setyaki. Wah, lah apa? Yen ngono sapa ingkang dadi Sranapati Raden Setyaki boyong marang para Subadra dasar para nyata. Ungalno dadamu matna sastra Jendrawati tekan Jaya kaejan Setyaki. Ora elang tak kedhepake tebak diadamu. Ora kelakon sirna margaya aja diundang Prabu Jayalanggara. Mula kaki jajalan lena pangendhamana ratu bali mung karyanan. Wah, kene margane patimu. Mula maju Prabu Jayalanggara. Piye lho? Ayo hancur. Sing hancur bosmu. Nanti Delokan kuwi lho, klekar kuwi. tangane Setyaki rumangsaku nek ngantem kok suarane saka kaduhan kaya kemeclak kae lho. Ayo tangan atos. Ratu Gusti mung ngantem pisan Setyaki niba karang yo njajal kaya. Tiba gledak saut sirahe Setyaki set. Antem redier Setyaki mundur. Joget dheke. Sapa? Kuwi. Jaya Dimeja kuwi. Jayalanggara. Jayalanggara kuwi. Blang. Lagi ora leno metu sirahe bedungus. Mante Setyaki klothak mudhar. Gloso candak meneh antem meneh. Jlier. Rong kulian mudhar wae. Mbok delingke. Gusti kula aturi enget. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget. Mumpung anget Gusti. Monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi ngemut. Emut. Woe ngaren kolang kaling Gusti kula aturi eling. Bantal dawa Gusti. Apa? Guling kula aturi eling. Pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Nyuntak wedang. Apa? Ngiling kula aturi eling. Turu mengkurep. Apa? Jengking kula aturi eling. Numpak becak temumplak. Apa? Guling kula aturi eling. Kok akeh ya lho? Akeh nek gelem goleki. Yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Dadak raudut. Apa? Ngising kula aturi eling. Cangkeme. Mbok sing apik lho. Sing penting tibake ta. Kula aturi eling. Kowe kok meluapkan emosimu.
Ora ya kok, santai wae ora. Tiba kantep Bayu Atmaja ngerisan. Ngelingono risang satriya Wiratama. Kok Nun. Pancen bener omonganmu. Nggih. Setyaki tangane atosi Raja Magong. Tiba ning sirahku semrepet kaya ora weruh dalan. Teteng penyawangku nganti ora eling. Lah niku nembe tangane Setyaki. Mangkene Setyaki pun gelem nyekel Gada pusakane sampeyan saya ngrekoso. apa duwe pusaka? Gadah. Jenenge Senopati kok ora duwe pusaka niku cara ngendi? Gadah. Jenenge apa? Wujud gada. Gada. Apa kok gada? Persi kuning. Niku gedene ming sak Lengen bayi. tamake Gunung Jugruk segara asak. Niku pusaka ping sak lengen bayi lho. Ngrecok niku sak lengene dhewe wae. Tamake gunung ora jugruk kok. Empuk ya, Kak. mbok dengkulmu mlocot ora. Wis ora gelem. Gadahe nyak niku tuthuke gunung mapok ngono. Pletre. Gadahe tok tuthuke ya ceges wae. Mas saya mencucu. Niku gada Persi kuning. paringane Dewa. jaman Setyaki Tapa jejuluk utawa peparab Begawan. Kok mbok ora angel-angel kok. Aku ora ngerti lho kuwi. Aku iki ora ngerti lakon Begawan Panjang Mas. Panjang panjang besar dan panjang. Terus entuk pusaka jenenge Gada Wesi Kuning. lho. Dadi sampeyan ampun sak penake dhewe. Senjangene pun nesu wah ngetokke niku nek ndaratur kula Kondur mawon mbangane sampeyan almarhum Mutar Rekoso Linggawa. Ya, Kak. Pripun dipenggalih? Yen aku ora mboyong para sembatra aku ya mati kok. Saniki mulih ya mati, teng mriki ya mati, benake Mati teng mriki mawon. Ora usah tuku lemah nggo bedah bumi. Cukup teng mriki niki dinengke mawon mengki rak entek dipangan gagak daging sampean. wah. Yen tak pikir-pikir padha karo suduk gunting tatu loro. Lah nggih. Ning tinimbane aku irang isin dipateni Prabu Kudema. Lho wong mati nek ora wujude. Kebaripun tak trajange mereka. Ngagem nggunakake pusaka napa? Ora usah nggunakake pusaka apa-apa. Setyaki urung tak coba lair lan batine. Nggih, ngatos-atos niku. Yo.
Kok non kok suaramu kok dadi cilik ngapunten bilung malah kolu sambat lek kula sambat cangkem kula limengo kekamban malah bilung saniki kolu tembaten kula niki suaramu dadi gedhe cilik kaya bilung karo togok diutake kok ndak mati Aduh, merah iso ambegan aku kok. Lah kok mlebu ning cangkem lho. Lah cangkemmu ya kekamban kok. Cangkemmu kaya jugangan. Ora aku tak takon jane iki panganane apa to, Gek? Kok njero weteng ana tas kresek barang. Ya ora Tas kresek, sepatu. Rumah saku iki wong ning kok kaya gragas banget to. ya wis ben ya senengan. Pripun? Wah, gayange ra jamak-jamak. Sampeyan tiba prek candak sencaki nganggo irama kendang tunggen-tagentug gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe sampeyan ora duwe daya kowe mlayu jrantal. Nyandak sia sampeyan kandang tunggen-tagentug gabrus. Prabu Baladewa ndak tunggen-tagentug gabrus tokok lagi ngilinting udut. Candak lambene setare tunggen-tagentug gabrus. Kuntal aku. Kuntal. Aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe kuwi. Candak sencaki duncake. Wah, wis. Ratu Gustimu tiba, kowe ini bali Ratu Gustimu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kaya sedeng ya, Gek. Ayo karang cangkeme amba kok ya mbiyen aku ora tau nguntal gunung kok. Mulane ming sak kowe sepira? Edian. Kowe kuwi. Nom-nomanku mbiyen tak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mula lambeku ambane ra jamak-jamak. Ah, wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki tak lereni. Lek arep nguntal gunung. Apa iya to? Lho, ora mung siji aku loro. Ya wis ben. Ndak kaya kowe kok wedi aku, gila aku. Hukum karma mah. Ha iya. Pripun sinuwun? Ajeng diteruske napa mboten? Aku sing dipusaka kok. Lha angel kapoke tenan kok. Wis maju pindho kalah kowe arep maju sing ping 3. Lho apa-apa ki apike ping 3 kok? 1 percobaan, 2 kuwi pengkhianatan. Ping 3ne kuwi. Ha iya. Ha iya. Aku dhe siung. Siung napa? Siung pengapit. Tong pundi? Ha iki matamu ora iki, Siung. Nggih. Nggih kula ngerti. Iki nek watek anggo nyokot menungso mati. Nuwun sewu. Mengke nek terus sencaki sing maju tak cokot sencaki mati. Wedian. Ampuh lung siunge, Ampuh sajake. nek sing maju sencaki mati, Patih Udawa ora trima maju, tak cokot mati. Oh. Nek Patih Udawa mati, Nayaka Ndrawati ora trima, Raden Samba sing maju, cokot mati. Edian. Raden Samba maju dicokot mati, Baladewa ora trima, cokot mati. Edian. Kresna Ratu, cokot mati. Nek misale mengke terus ana Nayaka Punggawa Ndrawati sing maju, Cokot mati. nek ana Rati, Cokot mati. Edian sapa-sapa dicokot. Nek ana Telek, Ora. Telek kok kon nyokot ora. Garing kok. Ora. Setan bilung kira.
cobane nggih ngatos-atos yo. Yes, jaki kabare. Diwasan ora bukti wasan piye? Ingkang sekawit Jaya Lengkara kula ketinggalan. Kasekten kula piyambakipun mundur nanging jebul piyambakipun ngrapal mantram sakti. Lho, ngrapal mantram sakti piye? Jangga kula dipun cokot dening Jaya Lengkara. Kula lemes mboten gadhahi kegiatan. Satemah kula mundur Koko Prabu kula semanggaken Jaya Lengkara. Kowe kalah. Iya, nyuwun pangapunten kawon iblis. Ayo, Jaya Lengkara iki nata matur Prabu Baladewa tantang ana lesane. Ayo li binatang marang jajalan sertane kawon iblis. Menungso ora tatalan. Wani bakal kayu kenging Gondorawati. Jaya Lengkara. Sapa Narendra Mandra Prabu Baladewa? Narendra Mandra Prabu Baladewa dasar pranyata. Ayo, kowe nyokot Setyaki ya. Kowe nyokot Setyaki ya. Iya, dasar pranyata gage. Baladewa Jogoten. Ora minggat gigit siung pengapit kelakon sirna margalayu. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Gigit siung pengapit tugel gulumu. Ayo gage, Jogoten. Jogoten gulune Baladewa. Jogoten gulune Baladewa iki Jogoten iki Jogoten. Jogoten. Ane matimu, wah, manus-maning jajaran iblis menungso ora tatanan. Kowe menungso ora ngelok karo kitamu. Sorapati lan Gondorawati nantang Baladewa padha karo nantang karo Pati. Dewane kepati ora minggat dublak tungkat cangkemmu. Wah. Sapa kowe? Anu. Sapa kowe? Kowe kadal apa wong kowe? Kowe cangkemmu semono kadal apa wong? Wong. Jenengmu sapa? Cangkemmu gedhe banget jenengmu sapa? Kula Togo. Lho, kowe iki Togo? Nggih. Togo Catu Goro kae? Nggih. Ngopo nek kene? Ndereke ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Jaya Lengkara. Nek ngono kowe barane Jaya Lengkara. Lah nggih wong kula padha kawane. Iki ana cah cilik nang kene iki to iki. Cah cilik apa wong tuwa? Cah cilik. Cah cilik apa wong? Kula cah cilik. Cah cilik kok brengosen? Kula kei telek urang. Ora aku. Kowe sapa kowe? Kula bilung. Bilung. Nggih, Ujare para sepuh, bilung iki kancane Togo. kanca. Kowe njaluk mati cara piye? Nang Kowe njaluk mati cara piye? kula pengen urip. Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mung cilik kaya tak ketak mesti modar. Sirahmu mung cilik kaya tak ketak mesti modar kowe. Tak tibani tanganku cuk pecah dadi papat. Mbok dadekke 6. Men rata. Ora sembrono, ora gojek. Kowe ngerti aku sapa? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora tau gojek. Mboten nggih. Saiki kowe piye? Njaluk piye? Kula nyuwun gesang.
njaluk urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae Mas kula. Masmu. Mas kula kakak. Kakak. Iya, anu nggih. Kowe arep pengen slamet. Pengen. Kena kowe bali yo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun jinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesake karo kowe. Nggih, nggih ngoten mawon bareng. Gosek. Nggih. Duh, mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kono ning aku njaluk karo kowe. Togo kae diajar. Nun, Togo kae dipolo. dipala maksude Ditutuki. nek kula mboten purun, Sirahmu tak tutuk. nek kula purun Slamet bali. Piye? nika kakang kula mengke nek kula dibales Ora sawedi eneng aku. sampeyan mbelani kula. Mbelani kowe. Oke. Katrik kula mangremak ing wadya. Rasa suluk. Aduh. Lengampleng kebanteren. Mumet kula. Wis ge mangkat ngono. Nggih. Nyun pangestu. Yo sing hati-hati. Kula ajare, Gak. Maaf ya, Gak. Ya aku nek ora meni ndak lanjuti. Apa sing diperintahke Prabu Baladewa iki aku bakal modar, Gak. Nyuwun pangapura ya, Gak. Gendang. Iki. Prabu Baladewa nesu medeni ya kok nggih. Kula dhewe diajar tendang lambe kula. Mergo kula telat le mlayu. Nyun ngapunten. Lho, bilung apa nggawa mpring semono gedene? Lung. Cakae ngopo ya? Bilung. Nah, Ngopo e? paribasan makan buah si Malakama kok. Tegese apa tegese? Ngene. Kowe mau dicekel Baladewa diajar to? Heeh. Malah ayem kuwi imbangane sing tak lakoni. Lah aku ya dicekel. Cekel. Terus aku takoni sapa iki mbilung. Kula tak mriko nggih, kula tak mlayu, kena mlayu. Ning togo kae dipolo. Nek ora gelem molo togo, tak karat ndasmu dadi 6. Piye bayangna? Terus Mane ndasmu dadi 6. Ora mung ndasmu sing menjoto. Ning aku ora tentrem. ayo bener kuwi ning masmu sing dadi korban. Alah men sedelae kok. Engko mari-mari Aku ngantemi kok dadak nganggo pentung. nek nganggo pentung ki pancen inisiatifku dhewe. Men kowe tonjol ning ngrasake. Wah edan. Nggoku karepe dhewe piye kok neng kene lara mule ya bakal lara. Matur sinuwun Prabu Gudayat mawon. Panjenengan mang matur nek njaluk lara ireng Sembadra Bratajaya niku mboten gampang. Sinuwun, kula ingkang sowan sinuwun. Mangkahan ro sesumbar lino bumi kuncing kumalu dokuntur gato lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Jaya Lengkara inggih sing sowan ngersa paduka Gusti kula sanata.
nggonmu tak kongkon supaya prapting negara Indrawati ngwigati nyuwun para Sembadra ya lara ireng merga kowe ngerti dhewe nadan wis sujud sukma nang ora kendho rasaku nggonku tansah gumana musik kepengin nyedhi marang titising Widawati upama ta aku iki isih urip mestine bakal tak lamar gandeng aku wis badan sukma ora wangun yen tak aku nglamar marang Lara Ireng Bratajaya ingkang pranyata titising Sang Bathari Widawati mula tumuli aku utusan lawan kowe ingkang wigati kowe bisa mboyong memani ing atiku kunjuk marang Ratu Gustimu aku Prabu Kudayatma sewu-sewu kalampatanipun ingkang abdi wadadah wadana diweji mugi andadosna ing kawuningan nyatanipun tiang-tiang Ndarawati angekahi dhateng pun Dewi Bratajaya ngantos dumados pasulayan peperangan antawisipun ingkang abdi pun Jaya Lengkara mengsah para senopati negari Ndarawati ewa semanten diweji mugi andadosna ing kawuningan krana klijanipun Alendring Mandra wekasan ingkang abdi pun Jaya Lengkara trimah mundur kula kawon mengsah tiang-tiang Ndarawati mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dhateng pun Bratajaya inggih Lara Ireng piye mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dhateng pun Bratajaya inggih Lara Ireng ora ana gunane kowe Jaya Lengkara kula nyuwun pangapunten sinuwun sampun ngantos kula dipun patrapi pidana sampun ngantos kula dipun paringi pidana pejah mugi ngiman dhateng jasad kula diweji Jaya Lengkara wonten dawuh kowe ngerti Kudayatma kuwi tilas Narendra Ngalengka duk nalika aku isih lenggah dampar kepraban negara ing Ngalengka sapa wae ora ana sing wani karo aku sapa wae ora ana sing wani mrengkang marang pernata negara Ngalengka sapa wae ora ana kang wani mrengkang marang dawing Narendra ing Ngalengka Prabu Dasa Buka mula Joko nadyan panjenengan wis dadi sukma pangrasaku tanpa beda kaya aku isih lenggah dampar keprabon ing Ngalengka mula ora mokal yen to Dasa Muka weneng ngreh sangganing para sukma ing mapan ana ing Tawang Gandungan lajeng kepareng paduka kados pundi kula namung ndherek kersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun Jaya Lengkara wonten dawuh uripa ning alam padang ora pantes uripa ning alam donya kowe dadi ratu sing ora pantes disawang dening kawula kowe dikongkon Ratu Gustimu mingko kowe dikongkon Dasa Muka ora entuk gawe diapurmu kaya ngene iki urip go gaglakan opo sak dasmu idep batuk dekok nganti muncrat gedhe ora bakal iso digugup Lara Ireng Bratajaya wah memani ing atiku wong ayu ayo tak pondhong kowe Yayi Bathari Widawati. Wah.